Katelani, Pak. Iki lho, saiki gudange lodang nek dinggo montor-montoran. Oh, no. Ya. Mosok iki montoran ngene iki. Ah! Ngripi mobil iki lho. Aja ngene montor-montoran. Wis mati apa ora? Lah kok mati dhewe. Oh, mati dhewe. Wis, geleren. Beduk-beduk barang kok. Iya. Ndang mobil-mobil sing mobile ilang kabeh ning kene. Ilang kabeh iki? Heeh. Lah mobil kok ilang kabeh piye iki? Mobile ilang kabeh. Golek sing ra ilang. Lah piye sih dari piye ora lah ilang? Sing ilang. Golek sing ra ilang. Heeh. Apa? Sirmu. Apa ngono to? Apa ngono ta? Piye to ki? Piye to ki? Iki ilang kabeh lho motore, Mas. Eh, ilang kabeh. Piye terusan? Bare piye apa iki? Ripi apa neh? Oh, mosok lek ras neh iki. Iki enak. Ras di ini kaya lagi. Uduh, iki enak nih. Nanti. Mobil DP minim nih. DP minim nih iki. Iso. Kau iso mobil berapa? Iso mbak. Iso. Iso. DP nya 3. DP nya 3? Oh, dua ya iso. Tinggal lek iso mobil tak beli ya mobilnya. Mobilnya? Iya. Mobilnya kok kerwa iko nih. DP nya 3 juta kalau ya. Oh, terus. Angsurane 3 juta ayo. Angsurane 3 jutaan. Tapi nek pomone DP-ne 20 ngono ya. Angsurane 2 jutaan iso, Mas. 2 jutaan. Heeh. Oh, alah. DP-ne 20 ngono 2 jutaan ngene. Iya. Oke. Okay. Dek nek sing tekok neh tukar tambah. Tapi sisane dikredit oleh, Mas. Boleh no. Boleh no. Apa to sing ora oleh iki? Apa to sing ora oleh iki men konsumen? Men konsumen kok. Pokoke oleh kabeh. Ora tuku ora apa-apa. Ora tambah ora apa-apa, sing follow. Komen. Kan komen kepilih dapat 250 gitu. Aja dapat 250. Butuh wae-wae 250. Iya. Padha to? Iya, padha ae. Cek sono. Cek sono. Udah ora kelamben ora. Kelamben. Nah. Eden po. Nek iki gak kelamben iki. Gak kelamben. Gak. Soklat gitu nih. Soklat. Soklat. Coklat. Soklat. Iki lho ras dhek iki takok ora rolas iki lho. Yo, rasnya sing 2012 masih, Mas. Oh, dikira aku sih. Heeh. Regane yo 110-an. 110-an. Wes, pajeke yo urip. Urip. Yo. Nek ora urip no gampang, sing penting tukang pajeke sik urip. Yo, penting sing tukang pajek sik urip kena diproses. Oke. Okay? Yo, ojo, iki apa to? Aja mikir pajak. Penting urip. Sing penting mikir iso iso mangan prang. Nah. Yo wes, manut kowe pokoke. Dine. Dine. Mobil jenis to. Bingung. All new iki lho, Mas. Ya lek Nissan Max ngene iki prai 70-an 80-an. Ya, kuwi mobil kota-kota. Oh, kota-kota. Sik tak rene bolo. Ora oleh ning desa berarti. Oleh, nyapur oleh. Ini yo dige munggah gunung yo kenek. Kenek. Kenek, tapi ngene cocoke nggo kota-kota. Ya gunung gunung endi? Le. Bayaan yo. Wis angel, musuh kuwi ki angel pokok iki. Maksudnya gunung Merbabu apa gunung Lawu ngono. Ya ora kenek, mlaku nek rono. Mlaku. Nggih mamah muda jemput anake sekolah. Jemput. Jemput. Oh alah. Dosa wing kok ngono kuwi. Mamah muda. Sopo sing marah-marah? Jo. Ya ya ora dosa to. Jo. Dine. Aduh ya Allah. Nek barange kok. Nah iki ya mangke mamah muda. Iki. Honda Jazz. Berarti apa? Ae lokal. Ae lokal. Lah iki. Oh iya ae lokal. Lah yo enek tunggal yo. Ae lokal. Oh iya iya. Heeh. Heeh. Tapi engko lek DP 15, medune yo pira sih? Ya sekitar 1 jutaan lho. Kepala 1 jutaan. Kepala 1. Oh iya iya, heeh. Apa iku mobil e tapi? Pika. Lah ora iki mobil. Wong e ra semangat rung sarapan. Iya. Wah, engko tak dulang yo. Iya, engko dulangan lho yo. Dulang yo. Kok dulang ra mangan? Gak mangan. Gak mangan. Oh, jalan di tulang dhisik ngene. Diloloh ngono. Diloloh. Lha apa-apa senane diloloh? Dat sing goblok. Sik to. Eh, oh iya. Sing komen iki mau. Enak sing komen iki mau. Heeh, bapake apa ibuke iki mau? 250. Heeh. Bapake apa ibuke memang? Iya. 250 bu, oke, siap. Mungkin nek pun angsal 250 di komen. Ditukokane permen. Komen nih. Komen nih. Iki lho buktine oleh 250. Heeh. Ora enak sing percaya lho, Mas. Sing penting follow. Sing penting ngikuti terus lho. Aja lali po. Lah buke wis ngikuti porong iki, engko dicek ya yo. Pokoke kok. Heeh, dicek sik eh. Pak. Dicek sik. Dicek sik. Sepil Datsune. Sepil, sepil. Iki mobilnya? Saiki wae sepil, sepil. Oh, sepil, sepil. Datsun. Datsun Go. Datsun Go. Nah, iki lho, Ri. Ri. Mobilnya Ri. Ri lho. Heh? Ya sebetulnya Ri ngono. I. Terus dinah Ri. Saiki kos kedepe ya iki tunggale ya enek. So enek neh. Enek neh.
Go Plus Panca. Rong ewune 16. Iki lho ri ngono ta. Iki lho ri. Oh iya. Nang. Sat-sat. Yo, akan butuhne iki sampean barang. Sat-sat. Anu, mobil sing wis KDP. Kuwi. Endi? Burimu kuwi. Mobile suwit. Oh iki to. Iki wis KDP iki tulisane ning ngono nek tulisane. Mbak. Mbak. Oh iya. Tak tekok meneh, Mbak. Ora tuku jarene ra apa-apa lho, Mbak. Ora apa-apa. Lah nyapa apa sapa ngakon tuku? Yo tuku ra apa-apa. Ora tuku ra apa-apa. Suwene nang malah. Heeh. Ora tumbas serap. Sing ngikuti terus. Oke. Channel iki di-follow. Channelnya Prabu Motor ini di-follow. Heeh. Sama kalau ben ora ketinggalan ngono lho. Ora ketinggalan. Kok sapa ngerti komen-komen saiki, komen ben video komen. Sing penting iki ngene lho, Mbak. Oleh 250. Video ini di-share ning tanggane. Dulure. Lah dulure engko sapa ngerti tuku rene lah engko ngejak dulur kan ya lek sangu meneh. Wis dobel-dobel neh. Dhuwit lek. Apa neh? DP-ne 1 juta. Nah, mobil iki lah. Lor, gawe 108 juta. DP-ne 1 juta. Angsurane piro? 3 jutaan ngene iki. Oke. Oke, Bo. Ndi neh? Ngene-ngene iki. Jaluk murah apik iki taune nom. Ngono lho. Review iki sing jelas. Semanut kowe ya. Heeh. Kowe nek karo aku ya nama aku jane. Ya wis. Heeh. Manut kowe genter. Oke. Mbak. Siap. Nggih kaula reban ngene iki lho, Mbak. DP-ne seringan angsurane murah. Kaula reban ya wis mau mobil. Kaula reban ya iso numpak mobil, oh, turun jero mobil. Boleh. Heeh. DP piro njalukmu? 5. DP 5. 4. 321 kilo mulai DP 4 jutaan. DP 4 jutaan. Terus. Angsurannya berapa? Berapa? 2 juta. 2 jutaan. Angsuran 2 jutaan. Ayo lagi. Ayo lah, tahun berapa ini, Pak? 2018. Mobilnya seperti ini ya? Ya, betul. Yes, karing gai. Interiornya full black. Baru datang ini, Mas. Full black. Yes. Baru datang. Yes. Baru datang ya, baru teko berarti. Baru teko. Wongnya teko. Buat yang sudah komen. Nanti. Nanti yang komennya kepilih 250. Simpel ngono lho, Pak, rasa ruwet-ruwet iki. Aku ki wong penak e koyo ngene kok iso. Kene sing iki. Sing follow. Sing penting follow. Syarat. Engko dicek komene ora di-follow ra tak ngehi. 250 ya to. Di final. Plate lokal lho gimana kok shooting ora? Plate S iki plate yo S. Nah, sip. Kas teko. Kas teko. Wonge teko. Wonge teko. Ora. Wonge teko. Ora. Ki nek iki angsurane 3 juta luwih sithik, Mas. 3 jutaan. Luwih sithik tapi. Luwih sithik. Heeh. Coba kok. Nek iki 2 jutaan mau. Iki 2 jutaan. Angsurane 2 jutaan. 2 jutaan. DP-ne 4. Mulai dari 4. Mulai dari 4. Iki DP-nya mulai dari 5. Iki DP-ne mulai. Sing iki telung baris. Karena nambah sithik ira. Oke. Heeh. Manual Texon. Oh iya. Oke, boleh. Tahunnya piro? Tahunnya iki mang piro ya? 14 iki. Review ki sing mubeng lho kabeh. Kene. Ngarep guri lah ngene. Kene iki jembrek lho, duan to. Ngarep ngene iki lho. Wah, aku mata ayu-ayu jembrek. Ngarep guri ki wonengen ngene. Oke, boleh. Bolak-balik. Iya apa iki? Avanza. Ya Avanza All New iki, Mas. DP-ne piro? DP mulai dari 5 10 bisa. Oke. Angsuran ya berapa? 3 jutaan. Oke. Tapi ki rajane naik gunung. Rajane naik gunung. Wes renang-renang iki. Lah kowe raja naik gunung iki. Iki teman-teman lagi bongkar iki mangane mobil tok ning abeh iki. Sing teko carane bongkar piye yo ngene iki, carane bongkar. Ngono ya, Dek ya. Ya, Dek. Oke. Ya bongkar ta, Dek? Kepayan mobil apa, Dek iki, Mang, Dek? Anu, wuling. Wuling. Proses leasing yoan. DP-ne piro, Mang? 5.000. Ya lah angsurane. Angsurane piro, Mang? Loro ya. 2 jutaan. 2 jutaan karo 3 jutaan ana on milih. Iya, mau milih 3 jutaan ana malan. DP 5 juta. Ya. DP 5 juta. 5 juta DP-ne. Pak, golek mobil murah neh. Prabu Motor solusinya, oke? Okay? Oke. Okay. Jangan lupa nanti kalau lihat-lihat di akun iki jangan lupa di-follow. Komene golek kepilih 250 soalnya. Apa iki mobilnya? Xenia. Harga 2010. Berapa? 2010. 76 juta. 76 juta. Kredit DP mulai 5 juta. Platnya AG. Platnya AG. Terus. Platnya AG. Iya, terus. Angsurannya berapa nggih? 2 juta. Ini, kok nek iki Xenia iki, Bos. Ya. Tapi all new yoan. Ini iki. DP-ne mulai berapa? DP-nya mulai 5 juta. DP mulai 5 juta. Tapi iki angsurannya rada larang, 3 sekitar juta. Sekitar 3 jutaan. Boleh. Okay. Sekitar 3 jutaan. Sekitar ya, 3 jutaan. Kalau ini tadi 2 jutaan ya? 2 jutaan. Wuling. Wuling. Ini kalau ini DP mulai 5. 5 jutaan. 5 juta.
Angsurannya 2 jutaan juga. 2 jutaan. 3 baris. Tek tek. DP 5 jutaan, angsuran 2 jutaan. Iya, angsuran 2 jutaan. Nah, ya toh. Lagi. Yo, panas. Yo, iki panasin sithik eh gebres. Ngono jak kerja. Jangan tenan. Ya kerja ya semempeng golekne sapa sih. Aduh. Kerja semempeng golekne sapa kuwi? Iya. Yaris. Yaris 2012. 2012 isih 100-an koma ini. 100-an koma ini. Dajunku tahun 2018 tipenya berapa? Iya. Dajunku tipenya cross. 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 Sing cross lo ya. Cross lo. Dur dewe lo ya. Dur dewe. DP berapa? DP berapa? 10. Ku yo kena. 7. DP 7. 7. 7 8 9 10. 11 12 20. Heeh. Lah ora usah hitung-hitung berarti. 11 12 13 20 apa ya? Ben, kalau elang 20 kayak ya, aku pengen deh. Angsuran. Angsuran. 2 jutaan. 2 jutaan. Ngene iki apa? 2 jutaan iki. Oh, wis cekson bro. Iki kok kan lebay. Ben. Oh, kan drama. Sepenting cekson ngene iki lho. Ledalah. Mobile. Nah, cross. Coba mau sih walau di sana. Tak tuwonyo weh ngemak gemulet tak nengin nengin kowe si tamu. Gelem baik gelut. Enggak. Kilo enak nih. Gelut terus dari Brio. Sing gelut deh siapa Brio? Siapa yang cari Brio ngacung? Men konsumen. Ngacung. Men konsumen siapa yang cari Brio ngacung? Men konsumen. DP 5, 10. Di 5, 10. Telung juta angsuran nih. Iya, baru buka aja wong-wong. Senenono, wes. Nah, baru buka aja ditutup nih. Nah, kok enggak diler lo kualo. Ngabar kok kira. Angsurannya 3 juta lah Siti. Oh iya. Oke. 2017. 17, tane nom. Lah dalam manual. Manual. Golek tunggalin nih. Ndi ya Bang Brio iki di situ. Iki Brio. Ndi? Iki lho. Oh iya iki Brio. Iki Brio. Lah mbok kira apa kejar mobil lagi dinyak mbane ra ketok. Brio. Wes. Sing di jaluk meneh. Mobil gede ini sak mene lho ora ketok iki. Lah iya. Pikir kuwi iki mang yo sigra kalian ngene sigra kalian ngene. Oh, alah lek kan turu ngene ndelok drama. Iya. Mbak, kalau sigra ada enggak Mbak yang DP 10 jutaan? Sigra? Heeh. Lah iki kali enak lho Mas. Kali ada malah. Kali ada. Jangankan 10 juta. Jangankan 10 juta. Berapa? 3 juta, 4 juta, 5 juta, 6 bisa, juta. Ya? Bisa. Alia. Putih Alia. Favorit. Putih favorit. Putih favorit. Biasanya mana? Sekitar berapa, Mbak? Asuran sekitar 3 juta. Coba Mbak yang lainnya, Mbak. Yang lainnya? Mm-hmm. Yang lainnya kalian yang ngono ya. Buat yang sudah komen. Komennya kepilih loh, Mas. Heeh, 250. Komennya yang kepilih dapat 250. Nanti ya. Bisa lewat pra, enggak iso. Kene. Jackson. Jackson. Jenisnya kalian sigra yang mana lagi nanti? Iya, ada. Putih nih. Pokoknya ora ketinggalan. Ade we. Ya. Di Prabu Motor itu kita nyetok mobilnya luweh saka sing dikarepne konsumen. Oh gitu. Nah, pokoknya konsumen golek sigra kalian DP minim oke pangan. Banyak. Tak jabani. Nah, oke. Di sana yo ada. Apa ras iku? Kiras iki keras sing kemarin DP piro iki? DP mulai 3 juta iki. Bisa ya ini ya. Bisa. Kemarin. Ha-ha. Terus di jenisnya sigra kalian ne? Sigra kalian. Iya Mas, Andriko. Monggo, Bu. Monggo, Bu. Pantes napa? Lagi cek. Cek unit. Terus ini ne. Kilo. Oh, ini warna merah-merah iku. Ini warnanya merah. Merah berona. Merahnya ada 2. Hitamnya 1. Hitamnya 1. Tadi putih. Ini tadi putihnya 2. Wes. Karek milih kok, karek milih ngono. Ya sik akeh neh ning jaba. Ning jaba yo sik akeh nek sikre nek kalya. Pol. Karek milih. Pol pokoke. Iki lho Pak, nawon takon iki lho malah dadan-dadan opo ngene iki. Pak, takon opo neh? Yo caket oleh opo lho Pak ngene iki, Pak. Yo penter kae, ning gudang pembenahan kae. Ngawur rek. Lah piye? 50 juta lho. Caket kene kene iki yo enek oleh Honda Jazz lho. Ngawur rek. Prabu ki ora enek barang larang ora enek. Ngawur rek. Piye to jane? Yo men konsumen ki lho. Pembeli lho. Li pembeli ah sak karemu pokoke kabeh kuwi. 50 jutaan. 50 jutaan. Honda Jazz. Honda Jazz. Kaula muda. Yo, kowe ndelok apa ora? Oh, Kak. Oh, iki to. Atau manual. Manual. Honda Jazz. Rong ini nembak ini. Rong ini enam. Enam no. Iya wes aja mundur-mundur jaremu aku geblak. Ya aja mundur-mundur makane. Wes. Aku maju ae. Aku maju. Maju lan ora. Maju. Lah kene rada lodang. Iya ta lah. Nah, iki. Nggih. Yeah. Cash 50 jutaan. 50 jutaan. Yo, yo men konsumen. Dang dang nek. Taune 2000. Yo dang disik-disian. Sapa sing gelem DP iki disik-disian cepet. Satset. Satset.
Suwen kok disiki wong malah randang gang. Kakek yo racing. Racing. Ngono ki racing jenenge. Pokoke ora dikajeng. Kok iso ngono ki? Bisa to. Sulapan nek ngene, ya ra? Wis adan, Mbak. Wis adan. Ayo, Ma'am. Ma'am. Ki salat. Ki salat. Leren. Iya. Piye sing komen iki mau? Sing komen. Oh iya, lali. Lali, Mas, sing komen kok dapat 250, oke? Sing kepilih yo. Jadi aja lali di follow, komen ra follow ra tak wae 250. Oh ngono, rugi lho. Eh slogane dhewe apa? Ora tuku apa. Ora tumbas ora apa-apa. Sing penting ikuti terus channel-e Prabu Motor Ponorogo, oke? Okay? Oh, syukur, syukur. Syukur, rena-rena iki. Oh, audio, full audio. Oh, iki. Ini iki kelengkapane ya nek, Mas. Dongkrak kunci roda. Yo, yo. Yo. Gek piye ngene iki? Nah. Wes. Wes. Kita bener sih ya. Iya, saya lagi teko, Mas. Mangane reget ra apa-apa. Engko dres. Oke. Lapo iki, Mbak, iki, Mbak? Dolanan kono kae. Eh, dolanan kono. Iki lho. Heeh. Ning kene mobil akeh dolanane nemu boneka bareng. Masa iya? Iya. Pengen. Iya, iya. Pengen apa? Pengen ndang gawe ngono kuwi ya. Tubas kene iki oleh. Nek gawe ra oleh. Nek gawe ra ndek pabrik ya. Heeh. Ah, iki mang ning mobil apa? Mobil Avanza iki. Avanza. 2000 ne pira? Pira? 2011 mau. 11. Beh, mending lho. Gak pirangan ngene iki? 84 juta. 84 juta. Tipene G. Tenanan. Tenan. Kowe iki guyon. Mboten. Yo alah. Aja lali komen yo men konsumen. Di follow 250. Heeh. Sing kepilih ra follow ora sida 250 e. Sing kepilih ya. Kok sing kepilih? Lah engko sing pun kepilih tiang-tiang sing pun kepilih niku komen nggih mboten napa-napa. Iki lupa aku kepilih ngono ben percaya liyane. Transmisine matic manual. Diinceng neh berarti. Diinceng neh. Oke. Ma. Matic. Matic. Matic, Bos. Ini nanti kalau iya. Mau DP angsurannya berapa? DP angsurannya 5 juta, DP mulai 5 juta. Nanti di bawah itu bisa diusahakan lagi. DP mulai 5 jutaan, angsurannya piro? Angsurannya 2 jutaan. Oh, angsuran 2 juta. 2 juta ini. DP 2 juta bisa tadi. DP 2 juta diusahakan. Bisa. Yang penting apa? BI checking-nya bagus. Harus bagus ya. Harus bagus. Kredit seluruh Indonesia. Kredit seluruh Indonesia. Kayaknya tunggalnya tunggalin yang kono. Iki Avanza. Beh, iki Avanza, Avanza kaya Avanza neh. Lah dalah. Lah iki patang red ya Avanza. Lah iya kaya Avanza neh. Ajine kali boneka. Aja gak oleh. Kok pek engko? Gak engko gawe dhewe. Tumbas. Ya dhewe iso ngene iki. Masa iso? Kan di pabrike. Dhewe. Oh ngono tibake. Produksi. Ngawur Mas Etre. Mobil murah lagi Mas. Apa neh? Apa ini? Ini apa ini namanya? BRV. Honda BRV tahunnya berapa? 2016-17 ini. Harga cash-nya cuma 140 jutaan. 140 jutaan? Ya. Boleh nanti di kredit juga boleh. DP-nya berapa, Mbak? DP mulai dari 10 juta. Angsurannya? 3 jutaan. Angsuran 3 jutaan. 3 jutaan ini. Oke. Nanti kalau mau DP-nya lebih turun lagi, bisa datang ke sini kita konsultasi, Mas. Diusahakan yang penting BI checking-nya itu bagus. Wajib bagus ya? Wajib. Wajib. Nomor 1 BI checking bagus. Wajib ya? Wajib. Jep. Kredit seluruh Indonesia. Kredit seluruh Indonesia. Yang penting memenuhi syarat. Yang penting memenuhi syarat untuk proses kreditnya. Oke. Oke. Terus. Konsumen itu telepon ya? Terus konsumen itu telepon. Telepon. Oleh info apa pusat ya? Kredit mau. Kredit mau ya? Oke, tak akan selesai. Sik ya Pak, sabar. Iya enak sing tekanya deh Mas. Avanza. Avanza barong ini Mas. 2016-17 kredit DP berapa? Kredit DP sama 10 jutaan aja. 5 juta bisa ini? 5 juta boleh. Yang penting tadi lo BI checkingnya bagus. Jangan lupa tinggalkan komentarnya yang kepilih nanti 250. Oke, jangan lupa follow kata. Juga wajib itu. Yang penting komentar follow wajib. Follow wajib. Ini harga cashnya 130-an 130-an juga. Tipe G 2016. Tipe G 2016. Wait, check sound. Oke, cek sound. Lho, baru datang iki makane rung dilebokne kono. Kanca-kancane wis mlebu iki urung. Bener iki. Bener iki mau manual matic iki mau. Nek S biasane matic, manual. Manual, manual. Tak ijang ora ya iki.